Ya dilabuhi apa ora jane lah. Ya pengajian-pengajian ke bapake langka ibune pirang-pirang. Ki ngrecara nggonku arane pengajian bebek. Iya, muni bae arepe. Pun, monggo dipun niati ngaji bareng karo kaki dalang nggih, Bung nggih. Anggerana sing salam dijab sing kompak men Gusti Allah paring rahmat sing akeh banget Allahumma. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La khawla wa la quwata illa billah. Kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi'idnillah. Wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala ayatan min haqqil walati 'alal waliti salasatun asya ayuh zina ismahu ayuh zawid jayda adraq ayuh adlimahu alkitab ay alquran amma ba'du. Hadrat al-mukhtaramin, porong alim, porong ulama, porong gyai, porong ustad ustadah ingkang sangat kulo takdimaken, ingkang kulo punding ilmu miwah barokahipun. Sanghyaning para sesepuh pinisepuh haji sepuh miwakas sepuan ingkang satu hukulo bekteni ingkang sangat kulo hormati segenap panitia wonten adicara sonten sakmenika ingkang sangat kulo hormati seluruh calon-calon kepala desa mboten kulo wiji-wiji. Beliau sedaya adalah orang hebat, orang yang tangguh, orang yang budhe pekertine luhur. Muga-muga para calon-calon kula panjenengan calon kepala desa sakmenika sedaya dipun paringi kegiatan lahir kelawan batin. Amin Allahumma amin. Amin. Ingkang sangat kula hormati pemerintahan desa wonten ing desa Gumelar Kidul. Bapa lurah atawa PJ atawa LT ingkang mewakili lan sedaya saking jajaran pemerintahan desa ingkang sangat kula hormati Bapa Camat wonten ing kecamatan Tambak. Sak perangkatipun sak pamong prajanipun saking Polsek Tambak lan Dan Ramil Tambak, jajaran pemerintahan wonten ing kecamatan Tambak ingkang satu kula hormati. Lan bapak-bapak, ibu-ibu, bapake, ibune, prawane, bujange, Nini Randa kaki duda. Rahimakumullah. Amin Allahumma amin. Monggo kula dherekaken tansah manekung puji wonten ngarsanipun Allah bareng-bareng. Alhamdulillahi rabbil amin. Satemah kula jenengan saged kumpul manunggal perlunipun kon pada silaturahmi nyambung paseduluran. Nggih, nggih. Nggih, muga-muga Gusti Allah ngendikane sapa bae sing kepengin. Siji akeh rezeki, loro panjang umure sing pada nyambung pasedulurane. Muga-muga bapak ibu sing keparang rawuh, muga-muga mergane pada gelem nyambung silaturahmi, pada gelem nyambung seduluran, raket sedulurane, muga-muga kabeh panjang umure kata rezekine. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma. Shalawat salam mugi tansah kasarira kaji wangga Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaat benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Amin ya rabbal. Kenalan dhisik nggih Bu nggih. Iya, ana tembungan kaya wong Jakarta tak kenal maka tak. Iya, kenalan ben tambah kenalan tambah sayang. Allahumma amin. Derek nepangaken kula 7 wulan dipun pendhet nang wetenge biyung. Pitung bulan dipundhut, pitung bulan kulo anek cara umumnya kan sangang bulan, kulo pitung bulan. Kenang apa pitung bulan mergane nang weteng kulo kerasane sumuk. Za sumuk metu pitung bulan nek cara nggonku arane bayi prematur napa nggih Bu nggih.
Iza sang pitung wulan metu let pitung dina kelahiran dijenengi setitik tur sepedil ora kakean jeneng ora kedawan huruf kepenak dieling-eling gampang dieling-eling sapa huruf ana wulu trok apa gue u l i n n u h a sapa bu ulin wuda ulin nuha digandeng ene dobel ulin nuha jerene ngendikane para winasis niku ulin nuha mendeteng surah toha artine wong-wong sing duwe ngakal amin Allahumma amin. Tapi nek ulin trok jere wong Sunda jere artine dolan iya jere tegese dolan tapi arep artine dolan muga-muga dolane kaki dalang dolan sing ana manfaat dunia akhirat Allahumma amin, amin ya robbal lahir tanggal pitulikur pitulikur kue huruf sing main jeneng angka sing apik 27 wulane wulan papat berarti wulan taune taun rongibu ya apa iya berayane mbaeh nyong ya za tahun rong ya bu berarti umurnya pira bu za nembe songolas eh siapa ya iya ayah anaknya penjenangan ibune tesis tang SMA kelas dulu apa sing kuliah semester si celoro oh siap sami kulo semester 2 nembe melepet ya iya alhamdulillah rongewu urung oleh bojo iya nyong ya takon karo ramane pak nyong deneng apa jenenge nyong anu deneng gering bae ya pak ya takon ya ramane jawabe gampang banget ngonek bojo tuli lemu ya takon maning anu nang apa sih sosone cocok ya nyong mbu anu susu apa kan orang ngerti ya iya jare mbu kepriwe ya niki nggih kenalan kula aslinipun Karang Renak kecamatan Maos Kabupaten Cilacap alamate perlu apa perlu kembok ibu arep nanggap wayang kaki dalang ulin ya saking kecamatan Maos saking stasiun Maos ibune matos mawon stasiun Maos wis stasiun Maos ambil arah barat pol kali ya tapi pertelon nek terus maro niku kali sing kiri niku Karang Kemiri sing kanan niku desa Karang Ren nyabrang ril ngalur mawon tutaken dalane pol kuburan saestu niku kuburan desa Karang Ren nah nang kuburan ana pertelon kene SD siji kene kuburan pertelone sing kiwa niku kali sing tengen niku lapangan desa Karang Ren lah ana lapangan desa Karang Ren niku ngarep lapang ana omah gede banget mobile ireng kula niku tanggane lah wong ngulit ngelamat ya sing ana ancer-ancere bu dadi keton wong ngulak berarti ya bener lah aku lo niku umai pipir persis karo kuburan nek jenengan golet kuburan Karang Ren nyong sing nunggoni dadi kena diarani kaki dalang ulin tanggane mayit sekali ke baik pun niki sebatas kenalan anak tembungan miki apa tak kenal maka tak iya sekolah teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali ngajeng polsek kesugian perek pula ora doa sing perekan mawon karo kena disambi apa bu sambi apa sambi golet apa jane lah golet segala-galane lah ya golet barokah Allahumma niki nun sewu mbah ibune ramane kula matur teng ngarsane panjenengan aja diarani ustad aja diarani kiai ning anggepe wong kula asline dalang ya anggepe kaki dalang iya kon padha ngaji bareng karo kaki dalang kenang apa mergane kula nggih ngaji panjenengan ya padha melu ngaji muga-muga kabeh-kabeh merga padha-padha ngaji padha-padha dadi wong sing aji Allahumma
Aji kuwi apa? Aji niku tegese dihormati. Wong duwe, wong apa wong dihormati mergane apa? Mergane duwe agama. Kan ngendikane Sunan Kalijaga kaya niki. Lontang lantung anak santri mikolan klung urut paronggengan saben lawang dilongoke bok menawa na prawan turu wuda. Ana apa Bu enyong? Engko kan ngeramane ditakoni nang bingunge, kae mau wong sore ngaji karo dalang oleh apa? Uli prawan turu wuda. Sumpah lah yakin lah alhamdulillah. Muga-muga sing pada SMS maupun tidak, muga-muga diganjar kalon Gusti Allah, ganjaran sing gede. Allahumma iza. Lontang lantung ana santri mikulang klung, lontang lantung mriko mriki mondar mandir ana santri. Santri niki gambarane Kanjeng Sunan Kali mikul angklung ngemban dawuhe Gusti Allah, nggawa agama, agamane Gusti Allah, ajarane Kanjeng Nabi dikawan nang Sunan Kalijaga urut paronggengan. Paronggengan niku cara tambake niku pesisir. Dadi dakwah Kanjeng Kalijaga niku urut pesisir diurut. Saben lawang dilongoki, saben umah ditekani, saben desa dileboni. Mbok ngapa? Mbok ana prawan turune. Aja seru-seru. Ngudas seru banget. Ya. Ana prawan turune. Mbok ngapa? Mbok ana wong sing urung duwe agama. Dadi wong sing urung duwe agama niku padha bae karo wong sing ngesih wuda. Ibu nek ayu kaya ngapa, putih kaya ngapa, mencelas kaya ngapa, nek mlaku turun dalan ora katokan. Jal wis, lho kaya jan medeni teman ana rembutan mlaku dhewek. Jajal wis, ora ana regane, ora dihormati, mergane agama iku tegese ageman. Ageman niku klambi. Belane men padha duwe agama, men ngapa men padha dihormati lan sepadha padha menungsa nen dihormati kelawan Gusti Allah. Agama kena dimaknani agama aja gagawe mamangkel. Wong nek wis duwe agama aja pada gawe mangkel. Ibune kadang kala ora gawe mangkel, kadang kala nyengiti. Jenengan nek kondangan goroh ping pira? Jenengan nek kondangan ibune tau kondangan apa ora? Sering. Iya. Nek jenengan kondangan sedina kondangan ping papat gentik lambene ping pira? Ya ping papa, tapi nang umah kumpul karo ramane blas ora tau ganti. Wis dastere wis telung dina ora dikumbah. Bolong mambune brambang bawang lombok ana apa lah. Mulane wong lanang niku mati gasik mergane mambon ana balsem. Tapi nek mangkat kondangan jan. Aya prawan pokoke jes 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 jes. Mangkat unduk-unduk-unduk maring teratagan ketemu karo sing duma. Sehat yuk, alhamdulillah kaya iki gering-gering pung lemu ngomongnya gering. Boros sepisan. Ping pindho. Monggo niku bolan niku daharane niku didahari kula mboten gawean. Kaya warna-warna ngomong ora gawean. Ping telu ngapurane yu jan ngapura banget nang nyong mangan-mangan rok. Mangan lorong monggo mangan-mangan rok. Ping telu. Wis padahal njaluk ngapura metu kang trata kencebret ketemu karo kancane balik bareng ngomong maning jan kebangeten iwake cilike pol. Sumpah le yakin lah. Wis apa ya kowe wong wadon jajal. Mulane markas padha duwe agama ayu aja padha gawe mangkel. Inilah dakwae Kanjeng Sunan Kalijaga. Ibune wingi nek nonton Kaki Dalang Uli nek nang Indosiar kae niku mestine kula nganggo blangkon nggih Bu nggih.
Niki tandane kulo kepengin gayuh apa? Gayuh Jawa, budaya Jawa, gayuh kesenian kebudayaan kon padha tangi maning. Ibune ramane kon aja padha kelalen, anake kulo jenengan remaja-remaja kon padha sing kenal kelawan budaya. Jane wingi men rame ya buku lah arep ora nganggo blangkon jane nganggo helm jane. Ya, nganggo keris, kemian nang kanan keris, ngesuk arep nganggo pacul lho rame Bu. Ya nganggo pacul kene rame banget ya. Pun niki kula mboten ajeng marai arep ora nggurune kula isi bodho isi leleo intine pun ngaji bareng karo Kaki Dalang mengenalkan bahwa Islam menembus maring daratan Jawa angel. Kenapa? Mergane Islam arep mlebu nang Jawa wis apa-apa duwe, wis apa-apa anak. Islam gawa agama nang Jawa wis anak agama. Islam gawa Tuhan nang Jawa wis anak Tuhan. Islam gawa kekuasaan lho nang Jawa keratone gede-gede. Apa bae keraton nang Jawa jajal ibune apa lapora? Anak keraton Singo, Singosari, anak keraton Maja, anak keraton Pajak, anak keraton Kedir, keratone Blambangan gede-gede kabeh. Mulane Islam cerita kekuasaan ya ora mungkin. Ratune sugih kabeh, ratune sekti kabeh wong Jawa. Mulane wong Jawa merga gemien senenge tirakat, senenge priatin, mulane dengan degakna otot kawat balunge. Gue nek wong tua gemien, tapi nek ibu-ibu saiki diwalik ora otot kawat balunge siapa? Untune kawat kakean selfie. Jajal wis. Dele-dele cekrek, dele-dele cekrek. Karo masak cekrek. Menu masakan hari ini. Jajal wis. Bisa ana terong, terong, terongnya ramane digoreng. Apa tiga status KBKB status gue mulane wong gemen ku mergane seneng tirakat priatin dengan degakna otot kawat balunge nek wong siki untune kawat kakean. Pamenengnya waya Ramadan Bu ya jenengane jam 4 esuk tiktok jam 5 jam apa jam 5 sore ngar par pada buka dicekrek cekrek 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 menu berbuka dengan sang suami ya. Ana terong balado ndrok balado ndoke ramane tek balado jajal wis apa apa itu unggah di selfie song mong mergane niku bedane wong kuna karo wong saiki. Islam digamaring tanah Jawa angel wong Jawa wis apa-apa duwe apa-apa teyeng apa-apa duwe apa-apa cemawis apa-apa cemepak. Islam cerita swarga gawa maring tanah Jawa ya ora ditampak. Kenang apa? Islam cerita swarga. Swarga kuwe jerene banyune bening. Loh nang Tambak, nang Gumelar Kidul banyune bening nggih Bu nggih. Butek. Ki mesti sumure jenengan tok sing butek kene ya. Sumur disoki kopi ya budak. Iya, banyune bening, iwake akeh kodhok golek pirang-pirang nang sawah. Bening. Islam cerita swarga-swarga kuwe tetukulan woh-wohan bae apa bae anak. Lho nang Gumelar cimplukan tukul. Combrang tukul. Jahe kencur tukul berarti nang Gumelar tanahe subur makmur. Allahumma Islam didatangkan arep cerita swarga swarga kue lemahe subur makmur gemari palo jinawi ora beda kaya nang Gumelar Kidul apa apa sing ditandur bakal subur lemahe gawe makmur. Allahumma contohnya apa tongkat ngarah telung telung puluh senti lah letak namari lemah jebret ora mawi disirami ora mawi dirumat niki tongkat ditanjemna trukul drewek apa bu tanduran Putin godhong gledakna gledak ora mawi ditandur ora mawi sirami tukul dhewek jenenge godhong tiba dadi nang Gumelar Kidul tanahe makmur subur gemari palo jinawi Allahumma kan Islam bingung arep cerita apa maring tanah Jawa. Generasi nomor telu generasi pertama namanipun Syekh Jumadil Kubro duwe putra namanipun Sunan Gresik Rat Sayyid Syekh Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi Dwi Putra Manil namanya pun Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Nembe Teyeng Maca Islam kepriwe carane nandur nang tanah Jawa kepriwe wong gemien senenge nembang oli nandur karo tetembangan. Jadi wong kuna-kuna niku bu ibu ini ngerti kuna apa ora?
Kuna Pak. Kuna niku artine jamane aku urung anak. Jenenge kun kuna. Nek kuna makuna jamane aku urung anak, jamane mama kenyong ya urung anak. Kuna makuna. Kumien banget niku jenenge kuna lecit. Mien banget niku. Jah. Wis oli dak wakar tembang mergane wong Jawa gemien senengane nembang ibune ninggalin nopo mawon nembang bapane ninggalin nopo mawon nembang contoh bapane weruh lintang nembang yen ing tawang ana lintang ajayu aku ngenteni tekamu marang mekoe ngagosone mas sundakon ge pawaratamu aku Bapane weruh lintang nembang lagune yening tawang anak ibune lagi kenang jatuh cinta jamane perawan seneng karo wong lanang sing disenengi nembang larane loro ora koyo wong kang nandang uyo sing ora lapa bapane weruh lintang nembang lagune yening tawangan lintang ibune nandang asmara gandrung-gandrung lawan wong lanang nembang lagune wuyung bujange lagi kenang asmara seneng karo perawan lagune apa nembang maning umpama selera mosakar melati aku kumbang ida masari selamu margi wong manis aku gak bakal ngelewati sikit-sikit nangis
jero jagat raya yening taungana lintang bapane weruh lintang lagune larawuyung ibune lagi kenang larawuyung tresna kelawan wong lanang prawane kenang iya prawane wuyung bujange lagi kenang asmara nyidam nyidam sari prawane seneng wong lanang ngimpi nembang ngimpi sing disenengi nem srepet srepet lepeane merak kesimpir dan kesimpir Usana tinggal ibune maring Jakarta tilik putu lagi nandang kangen nembang kangen kota napa upama mung seliramu kang dadi tolenging ati wis lawas nggon kono nggo among tansah leledhong ngelingana nalika jaman kepungkur sliramu nate ngendika tresna lair adrosi Pratien wong anu bapake gedhe dhuwur kaya Pak Camat gedhe dhuwur ya suarane gedhe kaya dene Werkudara lagi gandrung kelawan Arimbi oh Werkudara kangen Arimbi Werkudara ning ngomong kepriwe ngomonge wah Arimbi karwaku tak pondong aning keraton ngamarto aning kesatrian Jodipati tak datino garwo wah Arimbi binah karwaku kue nek sing gandrung Werkudara sing gandrung Ratu Buta Raseksa kaya Sasrawana ya gandrung karo wadon karo pergiwa iya wong ayu wong deno kudu pengayu muh ini bos sedeng gaduh ye iya aduh garwaku pergi wong sura kelakon tak boyong tak rebut saka gadut kaca dadi garwaku aduh aduh aribo iya kowe nek sastrawana
nembang. Bapane weruh mentrok nembang. Tok mentrok tak kandani mong laku mong sini-sini. Nembang apa ora? Nembang. Ibune weruh semut nembang. Semut renganana kebobong kang nembang. Mama saya weruh bebek nembang. Bebek katus kali, no sorry sabun nanti. Nembang. Weru apa bae wong gemin senengane nembang. Ibune karo masak disambi nembang. Ibune karo mbeduli wulu kelek di sambi nembang. Bapane mbeduli suket sambi nembang. Karo gawe peralatan apa bae kang kayu sambi nembang. Wong gemin senengane nembang. Mulane Sunan Ngampel lidak wakaro tetembangan lagune ilir ilir. Sepiran ada nih Mas Iler Iler selendro apa ya? Iler Iler, ini nih gue. Iler Iler, tandure waso miler, raya raya. Sanggota mantenan bocangon peneno limbing goe peneno. Hati haro tetapi ra bedai ngepengge selamat tono kanggo sedo angga sare mopo cengger kalangan ni amoga padang arambulan de ya sore sore iya jagak tukul goro goro ngene ya niku ilir-ilir digawe nang Sunan Ngampel nalikane apa nalikane Islam wis mandan berkembang tapi nang wong Hindu ora kena adan seru-seru. Wong Hindu nglarang wong Islam kena berkembang Islam tapi adane aja seru-seru ora kena sing seru-seru apa main nganggo toa apa main nganggo speaker apa main nganggo mic adane ora kena seru-seru. Ayya ala salam ora kena seru-seru mulane adane sing lirih-lirih kepriwe ayya ala salam ayya ala salam lha sapa sing arep krungu mulane men kena nggo betakna waktu mancing sembahyang. Kiai mancing sembahyang digawe tembang arane ilir-ilir. Apa maknane lagu niku? Ilir-ilir, ilir-ilir, tandure wis semilir, tak ijo royo-royo, tak sengguh penganten. Islam wis berkembang kaya dene pari ditandur lagi ijo royo-royo, bahagiane kaya dene penganten anyar. Dadi ngendikane Sunan Ngampel dadi penganten kue bahagia jerek. Jerek. Ya mulane jere tau apa urung jere mulane jere bang jere kue pengantenannya rasane bahagia. Iya bahagia apa bahagia bu bagiannya nang apa eh? Oleh tadi bocor nek bagiannya kepriwe jajal oh rahasia kepo dirimu kepo iya iya ibune ramane bahagia jamane bujang langas sing gak kena wedang esuk-esuk sandingi wedang kepengin iya wis ayo
Islam berkembang kaya dene wis pangantene anyar, kaya dene pari tanduri jeroyo-royo. Lunyu-lunyu peneno apa sing dipenek? Blimbing. Kenang apa gawe tembang kok nganggo blimbing? Blimbing blingire ana lima, gambaran sembahyang limang. Subuh, duhur, asar, maghrib karo isya. Nah, gambaran blim merga blimbing blingire ana isya. Dadi ora kena dirupa. Lunyu-lunyu peneno penekno pelem kuwi. Aja penekno cimplukan kuwi. Ya ja tetep nganggo blimbing merga blimbing blingire ana lima gambaran sembahyang sing limang waktu. Lunyu-lunyu penekno arepa sembahyang kuwi abot lunyu banget ayu dipenek ayu dilakoni. Sembahyang sing paling angel sembahyang apa Bu? Sembahyang senajan murung ro kangetok tapi abot nglakoni ning ibu nggih. Iya pokoke ngurus ana as-salatu khairu minan naum. Nek ibune krungu kaya niku terus ngapa jajal? Tapi nek bapaknya nyong percaya ora? Dadi as-salatu khairu minan naum langsung ramane mancal kemul turu maning. Bisa. Tapi mulane bedane adan ya, bedane adane wong Arab karo wong tambak. Niku ana bedane nek sembahyang subuh ana bedane mbak bab adan. Apa bedane? Karena nger subuh-subuh ana tembung as-salatu khairum minan as-salatu sembahyang ngokui khairum minan tegese luwih apik timbang apa naum timbang tur turu as-salatu tegese sembahyang naum tegese tur turu mulane nek wong arep anggone adzan as-salatu khairum minan naum dadi as-salatu ne dawa naume cendrek maknane sembayange dawa turune cen tapi nek wong tambak goliadan kepriwe as-salatu khairum minan naum salate cendrek turune dawa zaman cal jarum mancal selimut ben mergane sembayang kue lunyu tetep kudu dipenek kudu dilakoni. Ana sing takon mas nek adan kena dikreasi apa ora? Ora sembayang ora lah terus sing kena dikreasi apa? Sing kena dikreasi kue solawatan kena dikreasi misale ibune wong anu wong Jawa oli solawatan karo Jawa apa kena-kena? Misalnya ibune seneng Jawa lagi karung beduli suket karung goleti tuma tanggane karung solawatan versi Jawa boleh. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Kan jawabane yen arep cerita karo sapa ane niku ora apa-apa ibune seneng India anggo India kepriwe tumhiyo nato nano tumhiyo lagune kaya niku mbok kayane iya. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asani wa tarajik. Ora apa-apa seneng India karo lagu India, senenge Jawa karo lagu Jawa. Anglia numpah prau layar. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam salam alaika. Ya Habib salam alaika salawatullah salam alaika alon praune wis nengah piapio pia banyu pinelak ora jemu-jemu karo goyong ilangake rasung krah lesu awit sepul sore awit tinggal lopo katon ngawe awe prayogane bali wae esuk esuk
Eh ibu neng rasanya ya katel kepengen joget dalange. Bisa. Tekan ngaji besi kubur kubreng rasanya kiai ne jajal apa orang kaya ku ibu ne. Bisa. Eh kepriwe ora bu. Yes, oli ngaro lagu. Ililir tiga menalikane adan ora kena. Mulan oli men gebetakna sembahyang kue manjeng waktu ne. Gawek na ilir-ilir. Islam berkembang kaya tene pariwis lagi main-maine. Kaya tene pengantin anyar lagi bahagiane. Lunyu-lunyu penek no arpa sembahyang apot tetep kudu dilakoni. Miki solawatan kena dirubah. Nek sembahyang aja dikreasi. Aja dirubah. Ngo mamase. Anu mas uli nanapa? Kemen anu men pada teka sembahyang nang masjid anu dikreasi kepriwe adane kepriwe le kreasi. Allahu Akbar Allahu Somad. Lah apa dikreasi men pada teka Mas Ulin ya jangu. Ayya Allah sholawat Akbar. Aja dikreasi sembahyang aja dikreasi adan aja kena aja dikreasi tapi nek sholawatane si kena dikreasi men padha ngapa men tambah demen anggone pada maca sholat sholawat engko mergane anu men madan sejen mazulin sembahyang dikreasi aja karo basa Arab krok anggo basa Banyumasan mbok kena kepriwe Allahu Akbar datangna basa ngapak dadi ini Allah gede banget sumpah lah yakin lah aja sembahyang aja dirubah, adzan aja dirubah tapi nek selawatan monggo kersa. Sing seneng lagu India karo lagu India, seneng karo lagu Jawa karo lagu Jawa, seneng Indonesia karo lagu Indonesia, seneng lagu desa ya ora apa-apa. Lagu desa nek selawatan kepriwe? Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Makkah dinane Senin 12 mulut taun. Ora apa-apa dikreasi men tambah demen karo Kanjeng Nabi wis Islam wis berkembang kaya ilir-ilir mumpung padang rembulan nih mumpung jembar kalangane mumpung surip nang alam dunya mayuh pada blimbinge dipenek sembayange dilakoni ngamal soleh sing kata men padang apa nek sembayange apik ngamale kata insyaallah akhir lagu ana surak surak hore menungsa bakal mati mati akhir pungkasan urip surah surah hore mergane surah hore niku maknane seneng maknane bunga wong nek mati niku kudune bunga mergane balik kelawan Gusti. Bisa nih bunga nang apa? Bisa nih bunga merga solatnya mempeng ngibadai rajin ngamal solatnya kadah balik alam Gusti Allah kanti surak surak hore tembang pingpin done tembang tembung ibune ngerti babakan tembang anu tembungan becik ketitik ala siapa salah bakale siapa nandur bakale mbuh nek nebas kan ngerti nebas tandur kok ora diunduh. Tak di sisi mbok di mbok ana sing di sisi embun nek nebas. Mulane tak di sisi. Niku sedaya ana maknane lan maknane mundut saking Quran. Becik ketitik ala ketara mundut saking pundi? Fa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa sarai yarah. Ngamal cilik bukui ala bukui apik kabeh Gusti Allah weruh lan ana piwalese becik ketitik ala iya buke ala buke becik bakal ketara bakal ketitik laku becik bakal sirna laku ala niku mendhet saking Quran tembang tembung lambang lambang Sunan Kalijaga gawe lambang apa wujude wayang misal wayange ngene ya nah wayang oke kepriwe anu anu sumure garing sumure garing wayang Sunan Kalijaga nek panjenengan nggih nek panjenengan nonton wayang sing ditonton apane nek ibu-ibu nonton wayang apa sing ditonton dalange kan ngadep getebuk pokoknya dalange gegere dalange tapi nek bapake si deleng ya nusin dene lho kaya sindene patuk ambat temen kaya ya insim-insim sinden nek jenengan pertama nonton wayang sing keton niku nopo sing keton niku
wayang simbingan tengen simbingan kiwa. Simbingan tengen iku anak Kresna, anak Pandhawa, Antareja, Gatut, Gandamana lan liyane ketekan pol gede-gede Werkudara Bratasena. Niki sedaya ashabul yamin golongan tengen. Golong tengen wong sing ahli ibadah akeh ngamalek simpingan tengen. Mulane simpingan tengen niku raine ireng. Nek nang ilmu sungging wayang, gambar wayang ireng maknane kalem, ora mangas, ora papa dipangan, ora papa dibadog. Tapi nek jenengan mirsani simpingan belak kiwa, kaya-kaya. Simpingan belak kiwa niku raine abang, cangkeme manga-manga. Tandane apa? Tandane wong sing adoh kang agama, wong nek adoh kang agama niku cangkem memang amanga. Maknane apa? Maknane aspal doyan. Aspal diuntal, semen dipangan, split watune digeglag, lawang masjid dibadrog. Apa-apa doyan mergane apa? Mergane ora duwe agama, ora gatholan sing kenceng kelawan agama. Sebelah kiwa namene pun ashabus simal, golongan kiwa. Wong sing adoh kelawan Gusti Allah, wong sing adoh kelawan tuntunane Kanjeng Nabi. Mulane niku mawon wis ana gambarane niki raseksa ana Prabu Sasrawana tekan gede-gede kumbu karena gede maning ana dasa muka lan liyane niku maknane apa? Maknane wong kon pada nyontok wayang niku apa? Welulangarene kocalemo calmo ratu, calmo ratu pujangga kang darbeni naron saking kita bagung sane saking negari monjoto ing kuno masjid temak pawitan wow pojongo kang anggit wayang manung saki nambar miring kinarya tepo ba lupi ing ing wayang gambar menungsa miring digambar kon ngapa minangka patuladan kiye Duryudana watake kaya kiye aja ditiru kiye Werkudara watake kaya kiye sing apik ditiru sing ala sing kirana sing bagus ditiru minangka patuladan sanguning urip nang alam dunya besok tekan akhirat pikantuk ngamal sing bagus amin Allahumma. Jenengan nonton wayang bewis genah kaya wayang maknane apa kaya artine apa kaya maknane apa niku sedaya adalah lambang sing digawe kelawan Kanjeng Sunan Kali wayang elabu dalang elabu jejer jebrit sulukan pertama nek Mbah Gino Swargi notok pati kracoli suluk kepriwe leng leng nyanga sesongkong ung wayang nyolak yo sumarang renenggeng porek yakti ono sirman toyong kung leng-leng yang sesongkok gambaran niku suluk niku nggambaraken keindahan. Kenang apa dalang pertama li suluk pertama suluk niku leng-leng gambaran indah mergane bayi lahir nang alam dunya keadaane indah mergane indah bayi sapa wong weru kepengin nyiwit sapa wong weru kepengin gendong sapa weru kepengin ngambung mergane bayi lahir nang alam dunya esi indah mergane urung duwe dos bisa tapi nek bayi umure 70 kepengin ngapa? Kepengin ora kepengin ngambung, ora kepengin gendong, pengin jejak jare Roman. Mergane wis akeh dosane. Mula mayuh mergane niru kelawan para wali-wali sang tanah Jawa kon badhe kelingan.
lagune niku wis leng-leng suluk pertama kluruk pindho suluk pindhone crite non langening pamiat busana maneka warna rinangga ing kancana sang rekna abra gendera layur kumitir sindrang kang dres sing maruta uang suluk niki nggambaraken wong nek wis remaja tambah tua tambah ngumure dadi wong sing dewasa. Nek wis dewasa suluk selanjutnya namanya pun suluk sang soyo dalu. Sang soyo dalu arara sambyur lintang medap titi sunyo matyo ratrirum kang gandaning puspita ing karengganing bojane rong hong sangat duwe jawara ambrengeng lira suaraning madu bronto manung sumsariling kembang sang soyo dalu sang soyo dawa umure menungsa dadi dalu tambah akeng umure sing mone prawan bujang jaman eno menang gandang banget sikim barang tua sepuh reat reot niku sang soyo dalu sang soyo tua sang saya akeh umure barang tambah tua suluk berikute meraino semu bangi wangaruno gadi netrani ngonggorapo sabdaning gugilo meh raino meh temekaning sirna meh temekaning pati sing pada eling kelawan gusti Allah suluk ana maknane pagelaran wayang ana maknane go pangeling-eling Sunan Ngampel gawe tembang lagune ilir-ilir Sunan Derajat gawe tembang arani tembang mocopat Sunan Kalijaga gawe tembang tembang anak dan apa anak dan ranggula anak tembang gundul-gundul pacul gawe lambang arane pagelaran wayang kulit wayange labu niku nggo patulah dan kula panjenengan men pada perak pada iling kelawan gusti pada donga bareng-bareng muga-muga wonten ing gumelar kidul dipun paringi putra-putri ingkang saleh kelawan salihah amin Allahumma kula nyuwun al-fatihah ping telu Fatihah sing pertama muga-muga wonten ing gumelar kidul dadosa tlatah ingkang adem ayem tentrem Allahumma dipun bukak dongane kanthi nyebut Rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Sing pertama ibune al-Fatihah sing pertama kagem desa gumelar kidul muga-muga pikantuk barokah saking Gusti Allah. Muga-muga desane tambah adem, ayem, tentrem. Tambah masyarakatnya seneng gotong royong. Adoh sekang memolo. Adoh sekang sambikolo. Adoh sekang geger-geger. Muga-muga tambah adem, ayem, tentrem. Muga-muga apa sing ditandur bakale subur. Apa sing dadi bakale winiji dadi. Lan tambah makmur wontening desa gumelar gitu. Amin Allahumma. Dadi papan sing penuh barokah. Baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Amin Allahumma. Bishiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaping kali kagem para rawuh bapak ibu muga-muga anggenipun tindak mriki dipun ganjar sing bagus ganjaranipun kalih Allah Subhanahu Allahumma muga-muga sing padha rawuh sedaya niki muga-muga tambah mantep iman islame
tambah rajin ngibadahe, tambah mantep sembayange. Muga-muga kathah rejekine, muga-muga panjang yuswane, muga-muga selamat dunia akhirate, lan dipun tambah kanthi napa? Kanthi kebagusan pinarang putra-putri sing soleh kelawan solehah, putra-putri sing bener pinter, amin Allahumma. Lan dipun ganjar kali kamulyan wujudipun swarganipun Gusti Allah, Allahumma. Bishiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kaping 3 kagem besok acara Pilkades nggih, Bu nggih. Muga-muga lancar sukses mboten wonten langsung menapa lan ora ana geger-geger, Allahumma. Lan muga-muga sapa bae sing dipilih itu adalah pilihan saking Gusti Allah kanthi lantaran dipun pilih kali warga masyarakat wonten ing Desa Gumelar. Sapa bae sing dipilih, sapa bae sing dadi niku sing dipercaya kelawan Gusti Allah, sing dipercaya kelawan warga masyarakat wonten Desa Gumelar Kidul. Muga-muga sing dipilih dadi perangkat desa, dadi lurah wonten ing Desa Gumelar Kidul, muga-muga sing amanah, sing adil, sing jujur lan bisa membawa Gumelar Kidul kepada desa yang aman, damai, makmur, sentosa, Allahumma. Bishiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi gfirli warhamni wajburni warzuqni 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 warfa'ni wahdini wa'afini wafu'ani. Rabbi habli minas salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bishiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin amin. Allahumma amin rabbal alamin. Dipun tutup lagune tak lelo lelo ledung tutup. Muga-muga wonten ing Desa Gumelar Kidul dados lare-lare lare ingkang saleh kelawan saleh. Amin Allahumma. Wa bumingkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.